maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Yo gentenan disrepek wektune ndak selantek. Ayo iki sing kurang siji gubuk asmara nok. Ya iki sing dideke sinden sing kaya gubuk iki. Iya. Ayo Mbak Tatin jumeneng. Ya. Ayo. Ceket men ngaduke kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Iki sinden sing wani karo dalang iki ono cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya mbenakke apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Apa? Ayo gek engko madheprono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbak menawa ya pengen mengucapkan. Ngucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marahi ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarahi. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua ora ngono. Ora ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Ora ngelingi nek tua, jesok gaya. Lah aku ki jesok aleman. Nah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngayal tenan. Kuping nggih. Iya. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Boyo sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomar ya ana to. Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Jangan ming kon delok TV. Lah rak wis padha ngrasake ndelok.
Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek ngono? Ya tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit apa lemah? Biasane kok ngapusi e. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya, tanggung jawab. Ora usah kuwatir. Nggih, tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sinden kecemplung neraka. Apa-apa kok kecemplung neraka? Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ngene? Tumbas. Oh, to ya kowe. Roba kulit dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono. Kok tumbas. Kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit ning hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Heeh. Isin aku ngantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petuk ki aku isin. Adus yo, kludet. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong Nek aku. senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Glodak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Timbat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalong e. Kalong Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur
Mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Ngapa kan buka apa? Aku cah blobolomo lembah manah andha pasor e. Iya. Tak omongke lho, ya go yang ngerti lho. Apa? Apa? Wingsem yen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya meng 3. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresna tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak
mlung. Ya. Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone. Mangga. Soale kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to? Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi iku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau di getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksude piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa, Pak? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya, mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Nyuwun. Nyuwun Dipun tabuhi. Dipun tabuhi. Ingkang sae. Ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa to? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye, Nang? Wegah. Oh, kuwi. Madha nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi. Apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono.
Ngono dijaluk ora dikekke mindaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Yo terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Nek ra sida takum lho iki. Lho, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Datang saya merati. Aku kowe tadi Deling gubuk asmara. Denko njaluk topake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok karo aku do kaya ngopo? Aku soalé ya kowe nek disang sekadaran ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane Wiyaga kok. Omongane Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya tetemuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ha ya wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sih. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gendul nek. Pancene. Iya.